Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sama Ucup Dragon karena bagaimana guru tadi saya pengen tahu kok bisa karena saya dengar di sini tumbangkan sama ini dan enek kita bisa siapa namanya Prabu sama guru kau si setan abang itu. Walaupun itu ya sejelek-jeleknya memang guru, tapi sifatnya yang kita jangan sampai kita tiru ya. Tapi mudah-mudahan karena mereka ini kan ada lagi yang katanya seperti bujang hitam yang mau di bujang obatin apa gimana. Tapi saya sudah rundingan sama Bang Ri Lampung karena siasat untuk mengatur strategi ini Bang sudah bicara sama saya. Jadi Bang itu nanti akan nyamar jadi apa nama bujang hitam, bujang hitam. Ya, karena kalau nggak dibeginikan nanti makanya saya ngobrol sama Bang Ri Lampung buat tim-tim sahabat-sahabat lain. Nanti kita mau datangin si setan merah ini supaya tadi itu kita tertipu, nggak keciri karena kelemahan ada untuk menumbangkan, membuat mereka supaya tepar. Itu memang ada di siapa namanya yang bawaan guru setan merah itu yang kata kau dari Gunung Tepora itu, saya lupa namanya itu ya wis Warman apa nggak tahu saya. Iya, itu yang jadi kebanggaan si setan merah yang selama ini. Makanya kita coba dulu pastikan kalau memang apa maksud dan tujuannya, kita datangin aja. Iya, siapa tahu ada solusinya. Kita ini kan mau cari jangan sampai ada keributan loh. Ya, sebenarnya nggak mau juga ada suatu kejadian-kejadian yang kita tidak inginkan. Nah, tapi mereka ini kan kenapa tak henti-hentinya, apalagi selama ini selalu menanyakan Ucup Dragon. Ya, kita datangin aja, nggak apa-apa. Iya, nggak tahu. Padahal sudah ikut kita, artinya kan sudah nggak mau lagi sama bergabung sama mereka kan. Iya, nanti jelasin aja lah supaya kan, karena kemarin-kemarin sudah saya katakan. Kalau nanti saya temukan sama Ucup Dragon, saya bilang silakan tanya langsung. Saya nggak mau nanti dibilangin Bang Ri juga dikatakan menghasut, membujuk, nggak mau. Saya juga bingung. Tapi kedengaran memang kita nggak jauh lagi, udah ada dengan suara-suara mereka ngobrol. Kita intip dulu aja, iya. Main hati-hati. Memang hebat rombongannya Ri. Iya. Iso ndelikake bujang ireng. Iya, iso ndelikake Ucup Dragon. Iya, sampai digoleki neng dineng. Jadi mereka ini ada obrolan sini. Tiap bengi. Enggak ketemu, enggak ada. Iya. Enggak ada. Ucup Dragon rak ono. Dideleh neng di karo rombongane Rai. Dia ngomongin si Ucup. Ini kita harus kita ketemukan dulu. Harus kita ketemukan di mana, Ray? Ya. Iya. Itu aja. Emang mestinya dengan si Raden ini itu intinya berdua karo Ray lantarane rombongane kaya Raden. Iya, itu si Raden Reno itu rombongane. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iki ketemu kita sehat-sehat. Nah, Prabu sehat. Lungguh, Cuk. Iya, lungguh. Iya. Digolek muter-muter. Iya. Piye kabarmu? Yo apik. Alhamdulillah. Lele. Wah, sehat sampean, Le. Waduh, kangen aku, Le. Ora apa-apa sampean, Le. Ya enggak lah, ngapain? Emangnya kami ngapa-ngapain? Ora digawe lara kono, Le. Ya enggak, ngapain? Iki aku sengaja teko kene iki karo Cik Raden iki dikowo. Oh iya, suwun, Cik. Iya. Wong nemone jarene iku temu kangen. Iya. Alah, Cuk, bapakmu kangen tenan. Jadi piye iki? Wah, sampean balik wae. Balik neng Pak Gunung Petir. Rama wis tuwa. Sing ngurusi sapa neh nek ora jalanane. Yo tapi ngene iki. Yo piye le? Aku wis elok re wis kadung. Yo aja ngono le. Dadi
Ojo golek aku nejarne wae aku melore saiki. Ya ora iso le. Piye carane? Piye ceritane sampean iku anake Rama? Yo tenan. Anake setan. Yo tenan iku. Bondone sarak-arak. Pedhepokane ombo. Santri anak buaya akeh. Bener iku. Tapi saiki ngene. Aku iki wis kadung melore. Memang tenan aku wis arep tobat. Wis tobat. Tobat kanggo apa neh? Ya saiki ngene. Aku lek nang Gunung Petir melok kuru. Aku tilu-tilu panas guane arep mateni wong wae. Lah iku memang kudune gawanane ilmu. Kau ngajarin orang, ini saya bawa, kau tanya sendiri, setan abang, kau jelaskan sendiri dia apa yang sebenarnya, apa kami ada hasut, apa kami menang gue. Iya, ini sudah datang sama kau tinggal bicara aja, jangan kau nganggap dia seolah-olah ada untungnya apa gimana, nggak ada, kau tanya sendiri saja jelas kok. Menang gue. Ya, silakan. Ya. Jadi melu aku, melu Romo, melu guru. Masa arak-arak itu pirang puluh kontainer kanggo sapa nek ora nggo sampean lho tenan iku tapi ngene iki aku saiki wis tobat tenan aku ya aja ngono wis gak gelem meneh aku nek Gunung Petir enake apa melu rek enake wake yongko tapi si alon-alon alah yo iki ora isih akeh yo kesibu ayo aku urung diurus ya aku juga engko diurus karo ndek iya bujang ireng ono nang kono yo eneng tak goleki ilang piye ra ono nang ndi sarak-arak Gunung Petir tak goleki ra ono bujang ireng yo wis saiki ngene wae awakmu mending sadar wae. Oh ngomong apa? Wis enggak usah ngomong aneh-aneh. Iki lah hasutane rek karo rombongan Ciracas. Itu kau dengar, bagus dia mengatakan seperti itu. Iki teko ati. Saiki guru yo sampean yo guru. Wae sadar. Oh ora iso. Wong akeh sing seneng. Ora iso, Cop. Iku salah dalan lek ora tobat. Salah neng Cop, otakmu wis dikumbah karo re, karo Ceraden. Kalau bajunya iya kami cuci sama rinso. Allahu Akbar. Hei. Salah kau bilangin kami nyuci otaknya dari mana? Bukti daerah nurut karo Romo. Ya wajar, kau ngajaknya bukan jalan yang baik. Kalau dia sudah jalan yang baik sama kami. Diam kau Ceraden. Kenapa kau Prabu? Tak terima? Tidak terima saya. Ursi Prabu, aku harus ngomong karo anakku. Ya udah silakan lanjut. Omong apa? Iya. Jadi le, nek sampean melu aku, wedok bolak-balik ganti. Bondo sarak-arak. Apa kepengenmu tak turuti? Ojo ming gadis bojo wong nek seneng dijiko. Jangan. Sesat kau. Kurang enak piye? Sesat kau nih. Ya kenapa sesat? Sing kaya ngono iku guru ora. Ya bojone wong sing penak. Sing kaya ngono iku. Dilarang piye? Wong jenenge nyenengke ati. Ora ngene wong sing seneng sing kaya ngono iku. Iku dalane dalan sesat. Wah ora iso ngono. Nyatane aku seneng. Iki lho, anak muridmu Prabu. Ora seneng ya setan wae sing leboki. Mangane wae mangan wesi. Ya sampean biyen mangane wesi, Cuk. Saiki aku wis ora mangan wesi. Terus pangananmu apa? Aku urung mangan apa-apa. Aku isih poso saiki. Alah, Cuk, ngelih-ngelih ke weteng. Iki urusane emang sampean Ceraden sing ra bener iki. Bangun, Cuk. Bangun. Iya. Guru. Kau sudah jelaskan, Cup ya? Iya. Kau menjelaskan bukan jalan yang bagus. Malah kebalik, si Ucup Dragon memberi arahan supaya kau hidup bagus, yang baik. Bagus baik neng ndi. Biyen lo Ucup neng Gunung Petir, wedok bolak-balik ganti gadis terus. Aja ming gadis, bojo wong ayu dijiko
ditembung, ora dikai dicolong. Enak neng kono Iya, bener. Neng re kopo neng apa jeneng elek melok re iku ora oleh kaya ngono iku. Ora oleh ngapa? Iku dilarang. Wong wae ora akeh sing seneng sing kaya ngono. Wis sadar wae. Wis dikumbah tenan otak. Bener. Dia udah dicuci otaknya itu sama Ci Raden ini. Sama ringso bajunya iya. Nggak ada kami cuci otak Prabu. Guru tiluk-tiluk arep mateni wong, tiluk-tiluk arep mateni wong. Wis Prabu. Gawe dhek lemah engko gendong gawa. Wah, nah bisa apa maksud kau? Kau nih saya tahu. Saya perjanjian sama kau sudah nemukan sama Ucup Dragon. Malah saya dengar obrolan kau untuk mendatangkan Banggai Lampung. Nggak perlu Banggai Lampung, saya sudah datangkan sedia. Saya memang disuruh Banggai Lampung untuk datangkan, untuk menemukan sama kau. Bujang ireng endi? Ya nggak tahu Bujang Ireng, kenapa kau nanya-nanya Bujang Ireng? Hilang kok Gunung Petir. Ya biarkan hilang, nggak ada urusan sama kami. Omongnya Ucup mau ngono neng pondok Ada di pondok. Iya. Enak bener kau menuduh kami. Ya aku iki melok re. Aku iki ning tepone re. Lek bengi ning petepoan, lek awan aku ning alasan. Iya. Arep ngopo bengi-bengi ning petepokan? Enak turu. Udah sampean sing ngongkon iku. Kabeh iku preman ngongkon arep manteni aku. Iya. Ayo. Tak omongke. Apa sing kaya ngono iku? Lah, sampean anak lanangku siji-sijine mata wayang. Sopo sing arep ngewarisi Gunung Petir, ngurusi bondo Mas Arak-arak. Ngurusi ngwarisi ilmuku sing paling sakti-sakti. Saiki aku wis teko. Kurus sampean ojo pokoke sing aneh-aneh nang kene. Ora iso, Cuk. Pokoke ora iso. Apa? Sampean wis tekan kene, ya ora iso balik meneh. Ya pokoknya aku ora bakal melok meneh guru neng Gunung Petir. Enggak. Ya ini begini. Cup. Dia kan mau pengen mendatangkan siapa namanya, si Bujang Hitam itu. Jadi mau dikasih kesaktian. Ya. Supaya Bujang Hitam itu nanti bisa numbangin kita katanya. Itu otak kau jahat itu. Iku memang iya, tak siapke Bujang Ireng kanggo numpas sampai-sampean. Sambil nggawa Ucup balik neng Gunung Petir. Ya nggak bisa lah, nggak bisa seperti itu. Ya wis saiki wis enek si Bujang ojo engko aku meneh. Ya tetep Cup sampean anakku. Iki gara-gara Allah Akbar, hei. Betul ini. Saya bukan menghasut kau datang ini. Apa kau ini? gara-gara sampean anakku lu mau. Justru saya bawakan ke sini, kau terima kasih supaya kau bisa temu kangen, kau ceritakan. Kamu kok masa ora gelem balik? Ya enggak, kalau dia nggak mau jangan kau paksa. Diam kau. Kenapa kau Prabu? Hah? Yang jelas-jelas Supal mulutmu nanti. dia sudah berbuat baik sama kami. Berbuat baik apa? Iya, dia sudah menjalankan kehidupan yang lebih layak, lebih bagus lagi. Bagus dari mana kalau masih begitu saja? Iya dia. Hah? Pelan-pelan lah. Hah? Alon-alon Iya. Prabu. Alon-alon dari mana? Enggak kaya awakmu atos. Iya. Mending ikut saya, mandi enak pakai minyak wangi. Mana ada? Perempuan banyak. Mana ada? Kendem awakmu ecan. Neng gadis bojo wong ayu tinggal jiko. Iya. Ora kendem aku. Ngopo sing kaya ngono iku salah iku. Memang dia ini Eh, sudah dihasut sama Prabu. iya iki. Ya, makanya Sing kita, hasut iya. iki. Jadi karena dia punya rencana nggak bagus, Iya. intinya kau jangan mau lagi dirayu sama dia. Jangan mau diajak Gunung Petir. Kau ini Iya, kenapa? Ngomongnya apa sampean? Nggak ada. jangan mau katanya, guru. Jangan mau dirayu sama guru katanya. Iya. Karena guru katanya nggak bagus katanya. Nih. Emang ini? Nih. Mulutnya nih, guru. Kenapa? Iya. Lawan Prabu. Kenapa emang? Kepru Cik Raden, nek Cik Raden wis mate, nembe Ucup tak gawa balik. Ora ono sing ngerti. Ya cah ya, kecalanang ya. Engko aku ngene wae iki. Awakmu iki sadar wae to. Ojo ketutup atimu. Sadare piye, Cuk? Romo iki wis sadar pembiyen. Awakmu ora urung sadar awakmu. Wis melok re awakmu sadar iku wis melok re. Terus gua apa aku golek ilmu sabrek-abrek. Gua apa guyang-guyang.
tak kumpulke. Ya wis ora apa-apa. Awak ngumpulne ilmu kabeh iku, tapi yo pembantune wong sing apik. Piye? Yo kabeh sing tak ewangi iku Jop. Ora ana wong teko njaluk tulung yo tak kei. Awak iki mateni wong guru. Wong njaluk dipateni, wonge salah ya dipateni to. Nih, biadab kau nih. Ya salah kau itu. Sampean Ojo kok. Hei, Ojo. biadab kau. Wes, aku lunga oleh awakmu. Ya. Apa kau? ojo ngono. Nah, yo makane iku. Iya. Ojo gawe apa-apa ning gawe. Aku iki greget le nek ndelok Cik Raden. Golek solusine sing apik. Ya solusi niku mau le sampean melu karo Rama Cik Raden balik. Ora tak apa-apane. Jaluk emas tak gawani. Arep piro Mas? Ya awak ojo nyerang kita. Tak serang, nek macam-macam kau. Sombong kau Prabu. Iya. Kau ada guru kau ngelawan kau, sok-sok hebat. Saya datangkan sudah saya katakan tadi ya. Saya datang sengaja ke sini bahwasanya saya katanya kau minta ucup dragon kau bawakan. Saya bawakan, tapi sekarang kau tanya sendiri bagaimana apa kata dia. Jangan kau maksakan kalau bukan dia nggak mau sama kau. Iya kan wis tak takoni. Cup melu karo romomu neng Gunung Petir. Daerah gelem. Kurang apa neng Gunung Petir? Kurang apa romone? Awak marep teko dhewe, ojo ngondek. Iya. Iya. Kurang ajar kau. Sampai wis melu-melu rombongan. Sudah mengikut-ikut rombongannya Rey itu dia nih. Tombai iki. Wong nek ora ana dhek coba aku ora iso ngatur Gunung Petir. tenan iku wong sing ora seneng karo. Aku ora ngerti urusane duit, aku ora ngerti urusan dunia. Ini nih curut God. Tahu nggak? Jangan kau hasut, jangan mudah dihasut sama dia. Saya tidak menghasut. Ora, aku ora dihasut. Iki foto wae. Iya. Iya. Karena dia guru saya. Iya. Hah? Melihat muridnya lagi ada apa-apa, dia tetap membantu Ya muridnya. mesti kok, Prabu. Terus kau maksudnya tadi mau bujang hitam gimana? Bujang hitam tetap kami cari di mana tempatnya. Ya terus nanti mau diapain? Ya bawa pulang juga. Warisin ilmu dari guru. Nggak apa-apa. Mau dikasihkan warisin ilmu mau sama bujang hitam sama guru kau, jangan kau kecil hati. Biarkan ilmu mereka ilmu apa itu. Nek nggo ucap dragon ilmu pusaka wis tak tentokke sing nomor 1. Saiki awakmu wis enek sing liyane. Yo. Iya. Wis enek ora. Banyak. Oke. Ini Prabu Curut nih. Iya. Merayu-merayunya. Bujang Ireng. Yo. Joko Suro. Prabu. Oke. Saiki Tak wis kaya. Aku aja digolek. Ora iso. Sampean iku gondolane ati karo Re. Kau harus pulang. Nggak bisa. Kenapa kau maksa-maksa? Nggak bisa. Paksa Prabu. Tanya Pulang sih. kau. Kau tanya baik-baik. Awak Ya, iki guru. sadar wae. Kau sudah dihasut nih sama nenek nih. Mana ada kau tanya. Dia mulutnya nih tukang hasut. Kau tanya sendiri. Ora ngatut. Nah. Ya sama, saya juga nggak pernah ngasut guru. Emang kuati aku melo Re. Iya, lunga dhewe aku. Sampean iki dikeki banyu umi. Iya. Sampai iso nurut karo wong ngelawan karo wong tua. Ora orang tua seperti kau itu kalau diikuti nggak usah. Allah Akbar. Kau Kocok guru. Kocok. iya kau Keren kok. nggak terima kau. Mumpung ana kowe le, nek ora ana kowe tak pites Saiki ngene guru yo. Rongono. Aku gelem melu awakmu. Awakmu ya sadar. Iya. aku sadar lho. Awakmu urung sadar. Awakmu. Ora sadar ini. Awakmu sadar orang bakal karo Prabu. Dang kok melok rene. Dia ini begini, Cuk. Iya, Cik. Dia sudah punya murid kesayangan si Bujang Ireng. Bujang Ireng menene. Kau jangan sembarangan kau. Iya. Hah? Kalau ini Bujang Curut. Iya. Bujang Ireng ya tenan. Muridku. Joko Suro ya muridku. Ya tapi kan anaknya ini. Sampean anakku le. Enggak sama
dia juga nganggap Bujang Ireng itu mau dikasih ilmu kekuatan. Tenang Iya. Ora. Udahlah. Aduh. Sampai Tolong, Bray. Hei, Biadab kalian. memang kenyataannya seperti itu. Kenapa kau tak terima? Awan macam Iya. Iya. Kau tega berarti ya menyakiti anakmu. Silakan. Tinggal pilih. Kau katakan sejujurnya, memang kau punya murid yang namanya Bujang Ireng Joko siapa itu? Suro. Iya. bener le. Hmm. Aku iku duwe murid Hmm. jenenge Bujang Ireng karo Joko Suro. Man kuwe sampean ucup dragon gandolane ati. Awak menyerang kayak ngono iku mau. Angin kena aku. Awak apa awakmu iki tekel. Kenembe kene angene sampean wis lara. Ya mangkane saiki ngono lengkak aku lunga iki. Aja meng angene. Watune sing kena sampean melu rugi cuk sampean ora ana apa-apa ilmumu dhuwak kabeh kene le tak tambahi ilmu. Wis Jangan. saking ngene Jangan. aku gelem melu awakmu le awakmu sadar. Yo, Jelas kan? Ora iso. ojo karo Prabu iki. Ucup dragon. Iki wong adom bae. Wakeh wong sejengkal karo dhek. Prabu poderi Hei, nanti dulu. Apa iki? Ngomong iku. Katanya kau nganggap anak, tapi kau kenapa nyuruh Prabu si Kucut ini menyuruhmu anak-anakmu? Nek dhek nglawan karo wong Ya wajar kalau dia lawan seperti itu karena kau salah. salah ning ndi? Salah di mana? Hah? Begini ya, kalau kau apa menuruti kata dia, kau sadar kau tinggalkan, baru itu bakal bagus, benar. Nek sampean wis mati nembe. Biadab kalian. Nek sampean wis mati nembe aku sadar sih. Awak memateni aku. Sabar, Cut. Anakmu dhewe arep dipateni. Anak ngelawan karo wong tua, ora nurut karo wong tua. Aku ora ngelawan karo sampean guru. Awakmu tak kongkon sadar. Sadar nyadar ki piye? Turutane piye? Lakone piye? Awakmu Sampai sadar awakmu. wis sadar cah. Jere sapa? Ingat, yang katanya kata kau tadi, mau apa supaya anak kau nggak ngebantah, harus nurut kepada orang tua, patuh kepada orang tua. Orang tua seperti kau mana bisa diikuti? Saya patuh terhadap dia. Karena kau penjilat, penghasut. Ini Iya, ngasut. Saya patuh terhadap Iya, karena curut dia nih. Kau curutnya, Rey, kau. Asal tenan. Saya nak udelmu dewe. Cop. Allah. Biadab kau ya. Hah? awakmu arep mateni aku. Mending melu karo Rama. Awakmu lemes tenan. Rak duwe kekuatan kaya cah wedok sampean. Jangan. Nek lanang kudu kuat. Iya. Lanang kaya ngene. Ilmumu lebih dhuwur teko aku. Piye? Ki urung apa-apa mau le. Aku yo kena angine wae. Nggo ngusah laler tok sampean wis rubuh. Aku teko nemoni awakmu karo Cik Raden iki. Tapi awak iki apa kaya ngono iku? Iya iku. Lah sampean iki anak piye dikandani wong tuwa ora ngerti. Iya ngomong wae. Hei, Ucup. Nyerang kaya ngono. Kan aku jengkel karo Cik Raden, Cuk. Dek sing gawa aku rek. Sampean diomongi ngeyel karo wong tuwa. Oset. Nanti dulu kau marah-marah. Aku wis ngeyel wis nurut. Anak kaya ngene ora iso dingu. Awakmu iki kakehan kuruk dileboki karo bangsa-bangsa alus iku. Iya, lembut-lembut. Iya. Jadi sampean tak nurut karo Ramamu? Aku utuh ora manut, tapi saiki wis beda alih. Ora gelem balik nang Gunung Petir. Ora gelem aku. Iki gawe sedo. Saiki aku wis melu re. Ini Wani bela pati. Iya. Aku wis sampean kuru arep mateni aku, monggo. Aku wis ora gelem. Tenan sampean. Daripada urip ganjal urip mending mati dadi turu. Biar. Siap. Hentikan. Biadab kau. Kau anak sendiri tega.
Cup. Cup. Yen sampean le. Cup. Tak urusi. Tak openi wis tua. Ingat. Cek rak nurut. Katanya kau orang tua sama anak sendiri. Kau usah ngomong apa terhadap orang tuamu, ha? Asu apa, ha? Iya, sama dengan kau juga. Ingat kau, Pateni setan Prabu. kau. Hah? Ya, Cup, bangun Cup. Allah Akbar. Iya. Kau sudah sayang sama si bujang hitam. Tapi ingat, kalau bujang hitam sudah nongol nanti ya, habis kau. Apalagi Bangre muncul nanti, hancur kau. Pergi kau. Ya. Sudah, daripada ini ada tersiksa. Iya. Pergi. Kau punya anak, tapi bukannya kau ada menanamkan kasih sayang, yang ada kau menghantam dia. Sudah jelas-jelas dia menjalankan kehidupan yang bagus, yang baik, tapi kau larang, kau tidak terima. Hah? Hah? Biarin, jangan Cup, biarin. Sejelek-jeleknya itu orang tua kau ya, biarkan saja. Karena kelakuannya yang kita nggak senang. Kalau orangnya memang memang setan orangnya itu. Kalau kelakuannya lebih daripada setan, nggak apa-apa. Daripada kita lama-lama. Singkir ke. Hah? Prabu, biadab kau. Pergi kau. Hah? Iya. Oh iya, kau ini penghasut Prabu. Iya, penghasut kau ini Prabu. Siapa yang masuk? Kau ini, iya. Iya. Biadab kau Prabu. Biadab kau ya. Pergi kalian. Iya. Awas kau. Ya Cup, kita pergi aja. Apa kau? Men. Jadi kita lanjut aja men, pulang daripada kita buat Depok kembali. Kita bicara sama Bangre, mudah-mudahan nanti Bangre akan mau saya bicarakan adanya si pendekar apa namanya, bujang hitam ya. Iya, mudah-mudahan nanti apa yang dimaksud, apa yang dituju Bangre, mudah-mudahan tercapai untuk menghancurkan si setan merah. Kita pamit, kita tutup, kami mau jalan ke Padepokan. Iya, harus minum madu. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.